matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Karo para ibu-ibu waranggana sing wis Buka swasana ning limbukan iki ya, Nak. ya. Sowan menyang endi, Mak? Sowan menyang ya kuwi Mboresan 1 Balesari Bansari Temanggung. Oh iya. Eneng daleme sapa? Eneng daleme panjenengane nek ora kleru sapa ya? Nek ora kleru Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. oh iya. Acarane Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Mboresan Bansari kene adicara ya kuwi Supitan no, tasakuran Supitan panjenengane Mas Wildan Satria Abimanyu. Wildan Satria Abimanyu. Iya, sing wis dipagas nalika tanggal 9 Desember 2019 ana ing Wonosobo. Ya. Bengi iki tasakurane ya kuwi nimbali awake dhewe sak rombongan matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. Ya. Sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya kuwi reoni karo para kadang pepunden pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Mboresan kene sabab arepa dikaya ngapa mbiyen awake dhewe tau tinimbalan sowan mrene ning terus mbok menawa ana utawa iso ngersake pepandangan liya ya awak dhewe preisik dilala iki ana srana panjenengane Bapak Siswanto nimbali awake dhewe lumantar supitane Mas Wildan Satrio Abimanyu. Ya. Ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba mung muga-muga bocah sing disupitake Ya. iso dadi bocah ingkang utama ya, Nak. Ya, mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Pancen kuwi dadi kewajiban piyayi ingkang ngrasuk agama Islam ya wajib diislamake sarana disupitake nek cara Jawa diilangi sukertane. Ya. Pancen ya bener ngono, Mak. Iya, nulat karo panjenengane Nabi Ibrahim sing nalika semana yuswa 8 taun wae lagi disupiti mula terus ditutake dening para umat-umate. Ya. Saiki padha disupitake. Ngono ya, Mak. Pancen bener. Muga-muga dadi bocah sing pinter. Bekti karo wong tuwa migul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Syukur bage bekti marang masyarakat, syukur bage bekti marang nusa bangsa, migunani masyarakat lan migunani marang nusa lan bangsa. Amin. Wis kelakon sowan mrene, Nok. Ya. Iki rumangsaku kok wayangan dikerobong. Heeh. Tutupi lor kidul wetan kulon. Ning saiki ana sing wis dibuka. Lah iya. Malah ora apa-apa, malah iso dienggo anu cegak apa mengilangke rasa adem. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Sepisan ngaturake panuwun lan kaping pindho awak dhewe sendika dawuh ngersani Bapak Sis. Saya tak buka sik ndak lali. Ya. Mergane Siswanto. Ya, Bapak Siswanto. Sing wis keparan nimbali karo awake dhewe sak rombongan ya sak gaduk-gaduk sak bisa-bisa nggone awake dhewe ngaturake pasugatan ya nok muga iso dadi renaning penggaling panjenengan Bapak Siswanto sak keluarga ingkang utama lan umumipun kagem para warga Bansari kene Mboresan Bansari. iya Kanca-kanca tok gawa komplit. kagawa komplit nok. Ya, matur sembah nuwun. Nek neng foto kene pancen bocahe rada kaya gedhe banget fotone. Ya. Kadang kala pancen saiki supit ki ana lho sing lahir cenger terus disupiti iku ya ana. Ya. Werna-werna merga teknologine wis modern. Ya. Supit saiki beda karo piyai biyen. Ngono ya. Heeh. Piyai saiki sing umur 70 swidak 5 kuwi bentuke ra patek apik-apik nok doan. Ya. Mergo le nyupiti ngawur jaman semono wing waton trel ngono trel. Wis ora nganggo petungan terus go mulih. Ya. Kei sawan gendeng karo madu. Ya. Marine mesti ting pletot ora karo-karuan. Iya. Ra percaya apa ya didelok nek ra percaya. Mesti ra nggone pangene Kyai Sepuh mesti bentuke ana sing miring rono, ana sing miring rene. Ngono ya, Mak. Iya. Beda karo cah saiki ditari kok, Nak. Iya. Wong aku ya bar nyupitke anakku. Ditari. Regane Wo. sing sak yuta luwih kuwi mung dilempit. Ora diketok. Ora, mung dilempit kae dadi apik, dadine kaya wiron jarik. Heeh. Tur ora lara, sing rega sak yuta 800 nek ora kleru ki disinar laser. Oh iya ya. Nek cara Yujakana aku apalke regane. Oh, ngopo kok tak apalke regane?
Aku pengen dandani nggon. Rasane dandani. Tak apalke 1.800 iki sinar laser. Ya, kuwi ya ora krasa. Oh. Wis ora kaya mbiyen, nek mbiyen melung-melung tenan. Ya. Takon aku tau diceritani ana piyai tuwa alale jaman mbiyen ki supit ki ora kaya saiki. Supit ki kadang nek ra ana lading ming disesrek kempring kae kok. Welat. Kuwi landhep banget. Uminges ngono wae ora. Iya. Nek saiki ra iso digawe model piye-piye. Ngono. Engko sing bocahe Pak digawe helm cakil. Oke. Helm cakil barang. Heeh, ya dhewe-dhewe kono. Iya, matur sembah nuwun. Arep dikaya ngapa carane supit sing baku bocah kuwi sesuk iso dadi bocah sing utama. Wajibe pancen ngono. Iya. Merga ngene ya, Nak. Sing jeneng swarganing wong tuwa iki nek nyumurupi anak kuwi ngabekti mbangun miturut marang dawuhing wong tuwa, ngabekti tumraping masyarakat, ngabekti tumraping negara, tur ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Kuwi swarganing wong tuwa. Iya. Ning ngarepa wong tuwa kuwi entuk kunjungan saka anak bebasan ningkung gajah sedina ping 4. Ning nek bocahe kuwi sing iso ngunjung iku gajah karo wong tuwa kuwi merosal, bedugal, ora ngerti tata krama, nggugu sakarepe dhewe, arepa anak sugebrana picis, wong tuwa wis kaya diungak-ungake ning neraka jahanam. Iya. Mula sing jeneng wong kagungan putra kuwi pancen ya kudu diawasi tenan no. Pancen kudu diawasi. Lho iya. Jane wong tuane wis ndidik apik, wong tuane wis ndidik becik. Ning nuwun sewu. Omahe wong tuane di dalam lingkungan yang tidak bagus lah kuwi anak iso terpengaruh karo lingkungan. Oh, ngono ya. Iya. Mula saiki carane bocah kuwi nek dolan ya diawati, aja kok met bocah wis dolan karo sak barakane terus dinengke wae aja, tetep kudu diawasi. Mergo pendidikan anak itu lebih banyak di lingkungan daripada di rumah sendiri. Meskipun di rumah sendiri kudu dibimbing sing saapik-apike, ya ning nang jaba ya kudu diawasi. Ngono ya, Mak. Iya. Wis to, yakin. Sing jeneng apa wae kuwi ya, Nak. Ya. Apa wae kuwi saiki kowe duwe nangka. Nangka siji sak pongge kae tok campur duren sing pirang-pirang glundung kuwi ambune nangka ilang, ambune mung dadi duren. Semono uga duren sak pongge kuwi dicampurke nangka pirang-pirang glundung, ambune tetep nangka, ora durene ora bakal mambu. Kuwi dadi sasmitaning cara Jawa saiki. Sak apik-apike wong nek kiwa tengene wong ala kuwi bakal ketabetan tumindak ala. Ning sak ala-alaning wong nek kiwa tengene kuwi wong apik kuwi bakal tumindak apik, katabetan ya kuwi tumindak sing becik. Ngono ya, Mak. Iya. Mula pancen ya kudu ngati-ati tenan. Ngono ya. Wis saiki aja kakehan gunom sing tanpa guna. Sindenmu sing tok gawa tirik-tirik iki manfaatno. Siap. Aja kuwatir, Nok. Ya. Ya mung pancen ya iki kersane panjenengane Bapak Siswanto ya pancen nggawa sak rombongan komplit. Ya. Gamelan wayang ya saka nggone dhewe, sound system ya saka nggone dhewe, ning panggung sing ora saka nggone dhewe. Ya pancen ngono ya, Mak. Iya. Wah, Mas Siswanto ning nggon aku jarine suwi banget, Nok. Iya. Ora ndang rampung-rampung rembugane. Li ngenyang mboko selawe. Medun 50, munggah selawe, medun 50. Wah, pokoke dedrek rame banget kae. Nek carane wong gelut nganti bidu-bidu pokoke, Nok. Iya. Akhirnya deal. Ya, ya pancen ya kudu ngono lho. Lho, saiki ngene. Kesenian kok dianggep larang. Kuwi aku jane rada protes ning batinku lho, Nok. Ya. Kesenian kok dianggep larang. Nanggap wayang saiki larang semene puluh yuta, nuwun sewu. Ya. Saiki nek dibanding karo artis-artis ibu kota kae. Ya. Aja dijejerke perkara anu lho, Nok, apa jenenge kekuatane lho. Artis ibu kota kae nuwun sewu. 3 lagu, 4 lagu, pol-pole 150 yuta. Ya. Kuwi ming 3 lagu, 4 lagu. Kuwi akeh banget 4 lagu wisan. Kadang kala ming 2 laguwe 80 yuta. Ya. Ning saiki tak bandingke breng kaya ngene iki. Ya. Kok ngene iki ya nek tak nei rega ngono ki ya aja dinyang. Wong iki ya wis kesenian budaya ki kok dinyang. Ya. Sing sak ki wong sing do semene ki kae penabuh ki cacahe udakara 26. Ya.
Ku yo ning omah yo duweni anak bojo. Ya. Mulih tekan omah yo ditakokke, "Endi Pak duwite?" Ya. Nyangoni wong semene. Sinden 8 9 ngene iki yo nyangoni. Ngono ya, Mak. Ngangkat gamelan sak prabot ngene iki ora mung cukup sak truk, 2 truk. Iya. Urung sing ngangkut ora cukup wong 5, wong 10. Etungane wong 50, etungane wong 55. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi nek hitungane 70 ra ya wis apik kan. Iya. Maksude 70. Maksude regane semono kuwi ra ya wis apik to didum diponto-ponto wong kae banget ngerti-ngerti. Aku ki sosok kebablasan kok. Kebablasan piye? Ketoke nggawa dhuwit kok kae banget bar dibayar sing ndi omah tak dum nyo. Bareng rampung iki. Lho. Piye ta iki? Aku meh orang bengi kok komanan 5 yuta iki piye ta iki aku? Nganti kanca-kanca tak undang meneh kene bali 50. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, dadi seni budaya iki aja diitung bab larang karo orane. Iya. Kuwi bab katresnan kok, Nok. Bab katresnan. Iya. Mula wong iso nanggap wayang nganti atusan yuta nek ning Jakarta kaya ngene iki mergo tresna tenan karo budaya, tresna tenan karo kesenian iki. Iya. Ora hitungan. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula tenan aja digagas. Wah, saiki nek nanggap jatilan, nanggap ketoprak wonge gedabiah, ngono kae larang. Lah mergo didum wong akeh. Iya. Nek dibandingke nanggap penyanyi siji 80 yuta. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Wis kuwi ora nggo rombongan, wis isih nyediani grup musik, isih nyediani panggung. Iya. Nyediake hotel. Ngono ya. Hotel ora berbintang ya ora gelem turu. Iya. Dalange campur wiyaga turu nang kursi we beres kok, Nok. Iya. Aku mau lho. Aku iki niat pancen ngono kok. Iya. Pancen niatku pancen ngono. Aku ki nek disediani nang kutha-kutha gedhe ngono, mangke bocange sampun kula sediani check-in wonten ing hotel Plaza Jaya bintang 5 mboten. Kula campur kanca-kanca mawon. Kanca-kanca wonten aula, kula ya teteng aula. Lho, ngono ya, Mak. Iya. Dadi manunggal dadi siji kancane ngrekoso aku ya ngrekoso. Iya, ngono ya, Mak. Sebaya mukti sebaya mati. Iya, sing dikarepe pancen ngono. Kancane entuk sithik, aku entuk akeh. Iya. Sebaya mukti sebaya mati. Iya. Ayo ditembangke sing kepenak. Tetembangan iki para warga Bansari Mboresan kene padha rawuh mengi iki, Mak. Iya. Isih sedina sewengi ana. Iya, Pancen piyai kene iki ciri khase pancen kaya ngono kuwi. ya Temanggung, Parakan, Wonosaba iki ora iso diowahi ciri khase. pancen ya. Jane kersane Pak Siswanto 2 dina 2 bengi. Oh, Nek 2 dina 2 bengi iki kaya ling alu-alu nok. Tur kancaku do ora gelem. iya. Lho iki lho. Penabuhe saiki mulai sombong. Heeh. Penabuhe mulai aleman saiki. Nek ditari 2 dina 2 bengi enggak mau ah. Anu apa? Capek. Heeh. Njaluke ming 2 bengi sedina. Iya, ya ora apa-apa. Pokoke ya wis aneh kana. Jamane wis mulai berubah ya ora kepiye wae tetep ora iso meneng wae tetep melu berubah. Sing ora iso berubah nek Temanggung, Parakan, Wonosaba iki bab bubar wayang. Ha iya iki. Iki ra iso ndelok langit iki cilaka nok. Sesuk nek nganti ngerti-ngerti wis 6:30 aku iso dituntut karo kanca-kanca. Iya, ngasta jam. Jam bukit mau wis 8:30 terus enak iki. Mbok menawa entek baterene. Ha iya wis ben ra apa-apa. Ya. Ayo seneng-seneng tetembangan sing kepenak. Ya, sinden iki tak gawa cacahe Jiro Lu Patmo 678 no. Ya 8. Sing mepet aku iki Mbak Tiwi, tak kira nek ora tak tepungke wis padha prisa lumantar YouTube. Ya Wong wis akeh sing padha mresani YouTube. ngono. Tur dasare para PBKS Temanggung kene nek dong malam minggu aku mayang ning Yojo ya do ngluruk tekan Ngayuja. Ya Nom-noman padha numpak montor tekan Ngayuja. Nyenengke nok pokoke wayang iki saiki wis ora tontonane piyai sepuh nek ning pancen piyai nom saiki wis padha seneng karo wayang. Itu luar biasa. ya. Nyenengke ya, Mak. Iya. Mbak Hana Pertiwi iki saka Pring Surat Temanggung. Oh iya, teko laladan kene wae. Sing nomor 2 kuwi Mbak Ika Suesti kuwi saka Kabupaten Gunung Kidul, Wonosari, Jogja lantai 2. ya. Kabupaten Gunung Kidul. Sing nomor 3 kuwi Mbak
Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sinden sing lagi ngehit. Ya. Mau bengi nang Medion. Jare mau bengi kowe prai Melu dalang liya. Oh. Ora apa-apa nek prai melu dalang liya no. Iya. Melu Mas Cahya Kuntadi. Ya. Melu dalang liya. Melu dalang liya Mbak Elisa asli saka ngendi kae desane kae? Sing omah sing dinggone saiki ngendi? Mantri Jeron. Mantri Jeron. Jarine saka Sulawesi. Biyen. Saiki seneng Mantri Jeron. Sing nomor 4 ki Mbak Cita. Oh iya. Purworejo punya. Sing jejere kuwi Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Tawa Bagor Brand. Ha iya. Mbak Bagor Brand. Nek tak waspadake jan bener kok mau pas nganggo daster mau mlaku arep wisuh mau aku betul mau tak liwat ning iringku tak matki. Lah ampun ya Bagor Brand tenan kuwi. Kuwi nek disuwek daster mesti sor. Jejere Mbak sapa? Mbak Tatin Lestari Andari saka Gimbongan Kulon Progo ngundak mecucu lambene nek ora dijelaske. Iya. Jejere Mbak sapa ta kuwi? Anik. Ya. Mbak Anik kuwi saka asline saka Sumatera. Ya. Puja Suma, Putra Jawa kelahiran Magelang. Ya. Mbak Anik Puja Suma. Jejere iki Mbak Neti. Ya. Jejere meneh Ibu Prastiwi. Oh, kok tok mbak-mbake kabeh iki apa dorong dibujuk? Wis merojol kabeh iki no. Iya. Wis ndoboli kabeh. Ndoboli lah. Kabeh wis duwe anak bojo ya wis ora apa-apa. Nek melu aku mbiyen ya jek enom-enom. Aku legan dek ya do isih legan-legan. Iya. Terus saiki do dibojo kabeh ya wis kayane wis kaya ora srek. Ha iya. Monggo diaturke arep tetembangan apa? Tak anu ya nek gandrung sing piyayi apa jenenge ngudang piyayi sapa sing supit. Ya. Ngaturke apa? Putra Nusantara. Ya iki di kudang sing supit men supaya dadi bocah sing migunani. Sing nyekar putra Nusantara sapa? Sapa ya sing iso? Putra Mbak Ikawe. ya. Pelok. Jumeneng, Mbak. Ya. Anakku sing Monggo asli Gunung Kidul. Ya. Ngopo? Napa, Pak? Hah? Kok ngadeg kok ngono. Oh, ketatap debok to. Debok. Ayo ora mundur-mundur. Untung ora krungkep kowe. Nek krungkep ora aku dadak mlayu rono to. Napa? Lho nadahe aku Alah, kelindunge. Iya. katuan. Ya mangga. Nggih. Neno. Gunung Kidul ya, Mak. Iya, Gunung Kidul ya. Ya pegunungan kaya kene ning nek kene ra ereng-ereng. Ya. Gununge mung siji nek Gunung Kidul ki mula ana ketelah apa jenenge iki? Gunung Sewu. Ah, Gunung Sewu ki Gunung Kidul lan Kidul ki ana puntukan gunung akeh banget nganti cacahe jarene meh 1000. Oh, ngono ya. Iya. Kuwi jane ana sejarahe no. Sejarah apa? Kuwi mbiyen prajurit Majapahit wedok kabeh. Heeh. Cacahe 500 dipateni karo mungsuhe Majapahit. Mati kabeh ning Gunung Kidul ki mati mlumpah kabeh. Oh. Terus dadi Gunung Sewu. 500 kok dadi 1000. Ah cah siji loro to. Wah iya. Kok cah wedok kok iso dadi gunung iki pripun? Wis rasa tok takoke. Ya kudu dijelaske to ya. Emah aku ora gelem jelaske kok. Sapa? Iya. Lah ya kuwi prajurit Majapahit zaman kuno banget biyen. Zaman semono Gunung Kidul ki urung dadi tanah sing dhuwur ngono kae urung. Perang to saka Yojo, daerah Mataram perang. Tembak dipanah kok ceritane. Oh iya. Prajurit Majapahit 500 kuwi mati kabeh. Mati Mlumah kabeh. Terus disebake dadi Gunung Sewu. Niku nggih enten bukune. Buku Ana, sejarah. saiki ketelingsut. Lah, Engko Sing nanti. tuku ning Mula ora padha to kae ana sing cilik, ana sing gedhe. Heeh. Monggo.
Ana sing gempil wis ngono. Neno. Ya. Berarti prajurite ra telaten kuwi. Ora telaten piye? Ayo kudune dipadake to. Wah, ora iso to. Wong kuwi prajurite kuwi ana sing cendhik, ana sing lemu, ana sing dhuwur kok. Iya, mangga. Anakku sing Ana sing siji dadi loro, Pak. bagus dhewe besok pinter yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak dine Cup menengo ngger anakku. Mangga. Ya. Cup menengo kira anakku aja pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah wis menengo kira anakku sing tansah tak tomo enggal menengo anakku welasa marang ibumu didhawuhi tetangguku bisa Suarane Piyai Gunung Kidul iki apik-apik ya, Mak. Nek yo aja sinden iki arep golek nang Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul Wonogiri. Wis kuwi gudange sinden. oh. Bayi wedok metu saka weteng ceprut ngono iku langsung saban bengi. Ya ora kok ya. Saking kerep dadi sinden kono. Iya, kono kuwi tenan. Ana sing jeneng apa jenenge iki dapuran pringe dogo-ogo metu sindene kok. Apa iya? Heeh, suwe lho ngogo-ogo. Ha iya. Monggo. Sipan
kagem bocah sing disupitke ya, Nak. Ya, monggo. ngaturake apa jenenge iki mau? Ya, Putra Nusantara. Ngono ya, Mak. Heeh. Hanya ya ujube iki anu supitan dadi Putra Nusantara iki ya wajib diunekke. Ya. Beda nek karo anu mantenan. Lah, lagu-lagune ya kudu karo utawa tembang-tembange ya kudu sesuai. Ya, babagan katresnan. Ngono kuwi ya, Mak. Heeh. Ayo dibacutke. Saiki genti, monggo. Ki Mbak Elisa ur karo Saraso. Ya sisan gawe. Ki presiden sing basa Jawane teng pletot ora karo-karuan. Ya coba kaya ngapa diaturake karo warga Mboresan Bansari kene. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medun ku langsung tuar-tar-tar kaya wong nyumet kembang api kae. Lah engko diseneni makane tarem dhisik kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh. Piyai saka Mboresan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Ki sagadho-gadho kula nggih. Apa? Ngapura. Apa? Sagadho-gadho kula. Gado-gado ki panganan kaya lotek kae gado-gado. Gaduk. Nyampe. Sak nyampe. Kae geduk. Apa ya? Gaduk iki. Iki gaduk. Heeh. Oh, teki gaduk. Utek iki gaduk. Ya, Ya. maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki anu Pak Siswanto kagungan damel supitan. Sepetan. Anake sinten jenengane? Nggih. Pak Weldan. Mas Wildan. Weldan. Ya, Wel- Mas Wildan sapa? Weldan Satrio. Satrio Abimanyu. Ya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka berarti nih. Nah iya anak. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyinggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja anu niru baguse, ning niru sipate, sipat sing apik. Ah, sipate apa? Sipate wedokane akeh kok. Yo, kok Wah gah. cilaka tenan iki malah enak. Ya. Bagus ning iki yo wedokane akeh. Sing jeneng sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Nggih. Kowe ora kudu anake kaya Wayange. dijenengi Harya Bima. Kowe ora terus kudu wong iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora. Ning sipate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sipate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan, luar Pahlawan. biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Masa Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. aduh dengkulmu mlocot kowe ora. Ora usah dadak gagas Sena, kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Oh Bima iya. iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono Kyai sing ngerti sastra gedhe, Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh mermuti jeneng-jenenge dhewe-dhewe.
Ngono ya. Iya. iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne ming siji Ika to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh, ngono. Cita kuwi ana karepe. Cita iki karepe apa? Cita-citanya setinggi langit. Ana tetembungan piyai biyen padha ngendikake proklamator bangsane awake dhewe ngendikake railah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Ya nek bintang-bintang. Nek medhun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya nek. Wong kuwi wis dadi kosakata sing Betul, apik kita kok. harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Maksudnya Jadi masih tinggi. Masih tinggi. Enggak Ya. akan telosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tadi? Tatin ki tegese kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa? Jarene Mbak Ani artine tengek. Oh, Heeh. tatin ki ora. Tatin ki tresno. Oh, tatin ki terus. Lestari ki wis cinta. ngarani Handayani ki Dayanono. Dadi katresnane Tatin ki Dayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe Mbak ya ora Tatin. patiya nek dibojo. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki Prastiwi cangkem, dadi cangkeme landhep. cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa Elisa yo kudu ana tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji. Dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Nah, kene ki ngakoni kuwi. Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa-napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun sambung wanci dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di apa nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mawon nggih. Wong iki wayangane 2 malam. Ya. Dadi iso dipontho-pontho. Monggo. Nggih. Sambung wanci dalu. Ya, karyane sapa iki? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Nggih. Dalang saka Blitar kono. Ya. Ki nganggo apa ngangge tembung sambung wanci dalu. Ki nek dirungokke apa jenenge iki syaire no. Iki hampir semua nglakoni. Oh iya. Hampir semua. Berarti Pak Senover. Sambunge wanci dalu. Takoni kok. Ben, enggak. Ya. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan kinggang rikma lan nimas kang gemesake yang tipe nginta tembang. Wong blesteran kok. Suarane apik ya, Mak. Wah, ya wis gelem sinau Jawa. Iya. Monggo ya asline nek kon ngomong kagok. Ngono. Ning karo Jawa tresnane ra jamak-jamak. Blesteran. Iya iki. Bapakne Jawa, mbokne gembel. Iya. Anak gibas. Iya. Ora apa-apa. Terus no Pak, aku pancen kaya wedhus kok. Weh, kowe ngerti to? Yo ready. Acah belajar ya. Tiwas tak omongke ngono buldong dek. Iya. Ya, ya wis di nek sesuk tak embake kaya
anu wae kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu apa jenenge iki mbokne jambu. Jambu karo Dikawin silang karo kewan. apa ana? Dadine jambu monyet. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke ndasmu. Edan. Kuwi ora dibandemke ndasku kuwi nak. Ya Boten, Pak. Mangga. Boten. Tekan ngendi nggih? Nana. Yakti ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggrahita angel nggonku muwos Nana. yen rino banget nglang karo genti yai Sambunga sambungmu ing wanci ratri karya usata ya sing gedhe pangapuramu kang mas bepujan tong atiku sambungku sambungku mung wanci dalu rupento saremo kawan karwamu nena nena Kang Mas Kang Merati Tesake Mureh Lestarine Pirantine Tan ono ingkang nyaruhe ya omong akibate satalu
kok kabeh nglakoni. Rungokno sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wancindalu ngrube dosaremu kalawan garwamu. Piye? Terus apa, Kang? Kang merati Kang Mas kang merati tesake murih lestarine HP pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Terus remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomosnan sida dadi cah telu ndak kanthi ndika apa gemati. Terus lanjut. aku gawe sono Iki jenenge Langgam Sambung Wanci Ndalu. Ya, karyane iki Haji Sukron Suwanda. Itu luar biasa ya Pak. Itu lagu tapi kayak cerita kayak novel, kayak cerpen gitu ya. Ya omong apa? Kui ceritane kui lo Sambung Wanci Ndalu kui. Iki lho. wayangan ora basa Indonesia. Oh iya. Iya. Oh iya. Yo sok-sok aku lali. Ayo coba Kesupen. baleni mau ngomong. Menika napa cakepanipun Heeh. sae sanget niku kados nyeritosaken menceritakan Menceritakan ki basa apa? napa Pak? Nyaritakaken. Kados ing napa ingkang napa niku kangen ki apa Pak? Ayo kangen. Ya kangen basa Kapang. Jawane. Kapang. Oneng. Kapangan, kekapanganipun mantan. Napa-napa. Mbok diar wis iso kentir lho kowe. Mung perkara mikir Jawa iki kok. iya. Angel le, Pak. Ayo angel padake rumangsane. Mulane Nggih. Jawa iki sing jeneng basa Jawa iki Jawa basa paling komplit. Ya, Paling Nggih. komplit basa Jawa. Mula aja bangga menggunakan bahasa Indonesia. Berbahasa Indonesia itu baik karena itu bahasa nasional. Nasional. Tapi kalau kamu menjadi orang Jawa, ya basa Jawa sing apik. ya. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Nek kowe manggon ning tanah Jawa ya gunakno basa Jawa sing apik. Injih. Iya, Lah ngono nek ya. Jawa niku sak barang niku katahe dados napa dasanama niku lho, Pak. Lah iya, Dadine nek siji barang ki jenenge 10. Ya. piye? Sak barang apa satu kata apa kata kuwi iso 10. Misale nek anak ya lare, ya bocah, ya apa macam-macam. Sunu. Ya sunu, Atmojo. macam-macam. Lah kuwi ya utekku ya boyar ya mikir samono. Asalahe duwe utek kok goblok. Basa Jawa kok ra iso ra. Nggih, Ya. nggih, sampun, Pak. Tiba we nek basa Indonesia cuma jatuh tok. Nggih nek tiba. Nek tiba iki basa Jawa ngene krungkep, ngene gegeblak, ngene Geblak. ndelosor. Delosor kepeleset, Pirang-pirang tuh kepleset. Ya. macem-macem. Pirang-pirang mangan we. Oh. Mangan, Pak Sino nembe dahar. Oh. dahar, mangan. Elisa nembe gaglak. Oh. Kula gaglak nggih. Ah iya, wis urutane. Gaglak karo dhewe-dhewe. dahar apa endi to, Pak? Apik gaglak. Apa gaglak ya? Wis aku sing gaglak ya. Heeh. Aku gaglak. Nek Pak Seno kok ora milih gaglak kenapa? Lah aku nek awakku dhewe tak asorke dhewe nek basa Jawa ki awake dhewe diasorke dhewe. Oh, kudu Nek merendah aku ya. nyebut kowe tak unggahke derajatmu. Oh, ngono. Dadi aku muni aku dahar ki aku lebih asor mbangane gaglak. Oh, iya. Aku tapi yo pengen meninggikan Pak Seno Ora apa-apa. Oh, berarti Pak Seno yo gaglak. Ah. Malah keneng dhewe aku. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, matur Oke, suwun. matur Mbak. sih Pak Duwun. Elisa. Kaya mawon, oke. Ya, Mbak Elisa. Rong lagu iki mau wis rada alon-alonan tok. Ya, Iki enek sing nyuwun lumantar WA, ya. ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya. Diaturake monggo. Mbak Cita monggo dipun aturaken. Ya, saka Purworejo. heeh. Iki sing anu iso bawa tentang manuk-manukan kuwi. Ya. Lujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Heeh, saka ndi? Purworejo iki. Saniki pun pindah, Pak. Oh, pindah ngendi? Sleman.
Oh ya syukur malah wis arep pindah KTP Ngayojana. Ya saka Purworejo. Sajake diusir. Ora. Diusir ora. Ya paling ya wis pindah kagungan dalem ning Sleman ya syukur. Ya Mbak Cita. Monggo Mbak dipun aturaken podhang kuning. Ya. Slemane ngendi saiki pindahmu? Gamping. Oh, Gamping. Nggih. Oh, lah kono ki pasar e. Kowe manggon ning pasar. Mboten. Ane ndi? Kecamatan Gamping. Oh, nganu to, gawe emplek-emplek ning kecamatan to. Desane Banyuraden, Pak. Oh, Banyurat. Oh, nggon Patran. Nggih, Ah, ya. Patran. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa bojomu arep nurunke Mbah Juru Iya. dadi paranormal. Iya, mangga. Aku bingung. Aku bingung. Terus? Bingung. Aku bingung. Iya. Saben dina mikir manuk mikir manuk podang Eno-neno. agawe gregeting ati. Iya. Ki uga di streaming langsung lumantar channel Dalang Sena. Ngono ya, Mak. Iya iki wis pira nek ra 12.000 sekitar semono kuwi sing padha mresani no. 12.000 penonton. 12.000 penonton iki bijuke nang kene ora amot. Iya. Lapangan kuwi mbumbuan. Saking akeh. Saking akeh. Alhamdulillah duwe channel sing wis ngrembaka no. Iya. Sesuk tanggal 7 Januari ulang tahun channel Dalang Sena. Oh iya. Wayangan. Mayangan. Awane angguk. Oh iya. Terus Nora menda tak pikatku lote bendo ya. esuk awan ning omah wis ora krasan keguyuran aku golek sing tak sayang
Matur sembah nuwun Mbak Cita. Ya, Cita Maharani. ya. Ngawur wae ning gawe jeneng. Aku ngertine mung Cita ya jenenge mburine tak tambahi dhewe Cita Maharani. Ya. Ngono ya. Ya saiki ngeduke Bagorno. Ya. Ayo Tin, ora nesu to Tin kuwi. Lho. Ngemot apa ya? Mot permen. Oh, iya. Ora ngejak aku le tuku. Maksudnya napa? Lah nek ngejak aku ora kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya, rasah nesu. Ya. Wong dudunekke Bagor brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Sur. Apa nih sing jur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor brand iki wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya. Terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor brand ngono saiki. Ya ora apa-apa. Ati watuk lho. Nggih. Oh ya wis. Gampang tambane watuk kuwi nek. Napa, Pak? Mau sore kowe omong aku mah tak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diris. Iya. Nggih. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok. Ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok sok ya ilang? Ah iya, nang ilang ya dilaka. Ayo, nembang. Ya. Nggih. Saya lemu ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek mesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro ming nggo wong siji kowe tok. Ya Iya. sesuk ya sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engko aku ora krungu suaraku kok. Apa budak ora krungu? Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke. Wes nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Wes nganggo sound system. Nganggo sound system apa? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Lah ya kuwi sing mbak-mbak niku. Ya ora apa-apa ayo nembang. Nembang napa? Kembang rawe. Kembang rawe. Kula no. Nek ora tak selang-seling ngono ndak ora belajar. Dibawani Sinom Grandel modar wis. Bawane anu mawon. Apa? Dandang gula. Dandang kula apa? Sedhik. Semarangan. Sing piye? Yogyanira. Oh, ya wis sakaremu cah pinter kok ya. Lah napa sing niku napa? Wis kuwi wae. Yogyanira kang para prajurit. Dhuwur tapi dhuwur nggih. Ora apa-apa dhuwur ya, engko nganggo sengket. Yogyanira Kang para prajurit lamun bisa sampeyan uladha sami anu ladha tu ing ngene tu enguni cari tane Andeli rasang
Prabu. Prabu Sasra. Sasra Kleru wis engkokmu. Terus ing Mahespati. Oh ya bener. Iya, arep omeng bagor ning bener. Aran pate suwanda. Ayo, arep ketrikel dhewe to kowe. Heeh. Aran pate Wanda. Wanda. Ayo ta. Ngapan dulu. Mulane aja ganggu to iki. Kowe iki ya ora ganggu wong sing jeneng dalang iki kan sok nirokke suarane sinden iki biasa. Men kowe kuwi sing Jauh goblok. dadi melu e. Hah? Dadi melu-melu. Aku gak senengane melu-melu ora. Lelabuhan. Barengi meneh. Lelabuhan. Ora dibarengi gelo. Ha iya, muring-muring. Piye ta ki? Piye ta ki? Heeh. Nipun kang kinelong tri prakara Guna guna kaya urune kang denantepi purune kang den antepi nuhoni trahu tama. Ya. mama Kedruke sik. Ya, ndeleng. Dendeng tak deng. Ayo, mangga. Ya, jogeti lho, Tin. Ya, karo golek keringet meng awake suda. Nggih niki rada adem e dadine wis. Kaya mlembung kaya. Apa rene sing mlembung iki? Iki lho gegermu iki lho delaken. Ngapa? Gegermu kene iki wis mulai daging. Lah iki ket biyen jan daging ya. Wong kok kaya wedhus. Maksudnya piye? Papat. Apa papat? Kene tukul ngarep tukul ra ya ora apik to. Wedhus nang isor kok ora nang mburi ya. Engko nek konangan aku anggere turu mengkuro par tak gambari. Gambari apa? Ya tak tambahi loro. Men kaya loro, men kaya papat. Iya. Ayo, mengon madhep ora ta? Ngapa? Ha, kuwi lho. Wong wedok kok mlentung gegere ora. Ya bangane mlentung ndase. Ha digawe mlentung ndase ye. Jenengan mo kene. Kowe kuwi kok Antel kene. lho. Kuwi wong wedok apa? Gali. Iya, Ya. arep ngantil. Yo. Goyangke terus. Ubengke Tin. Ya. Ya. Yo. Alem sih.
megol kaya lakune mentok. Iki mau ngapa megol ora? Saiki luar biasa. Kok kene kowe krungu angine mak. Alah ming bagor kowe kok. Hah? Ming bagor. Ning bagor ora apa-apa, ora usah dadak kowe gagas parapamu bagor sing penting penampilannya luar biasa. Iya, ya marep ming sak bagor. Ning penampilannya luar biasa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak Tatin. Ya. Kari diurutke. Iya, mengko bar diurutke terus ngeneruske laku ya, Nok. Ya, sapa saiki? Nah iki loro sisan, Nok. Oh ya. Mbak Ani karo sapa jenenge iki? Bu Prastiwi. Oh iya. Yo. Nyanyi apa Duel. lho? Kok duel ora? Nyanyi duet. Duet monggo. Jumeneng yo alon-alon yo kowe iki yo nyinden malah dodol wedang. Medhep tromos loro barang. Iya, ngladeni ibu-ibu Waranggono ya apa? Wah. Wow. Sinden nek kaya bal pingpong ngene iku. Menggale goleke raket terus disemetke tuas ngono glundung. Iya. Aja mbok ece to.
Ben apa-apa, mbayu-mbayuku dhewe kok tak ece ya. Iya. Ngapa kok ngapurancang ngono iki? Nunggu leh muar ngenyek meneh ayo teruske. Ayo. Ya ora lara ati ngono kuwi. Ya. Duet karo Ani. Ya. Lagune apa? Sing biasane diunekke no. Ya Iki uga mau ana pesenan saka sapa? pesenan ning transit mau ana sing nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake. Men digejahke wong loro iki. Ya. Dikiprahi no. Ya, matur suwun. Urung kok. Iya. Nek wis rampung le apa? Nembang. Ya. Urung wiwit kok jogat-jogat iki kentir apa piye? Sinden nek kurang saon ya ngono. Gatel, Pak. Heh? Gatel. Gatel piye? Pengen joget. Ya engko nek wis gamelane muni, kok ya sabar kok ya. Mau ndelokke si Tatin nek joget nek penak ngono. Iya. Nah karang Kok kuwi. dikukur coba iki. Dikukur gatelen. Ayo karang carada piye kok ya? Oh. Aja kok weruh gamelan ditata. Weruh gamelan dangkut truk kowe joget kok, Dek. Iya. Saking senenge. Monggo. Ayo diaturake. Yo. Kosike. Urung-urung kok au. Lho, ben semangat ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono. Yo Prasko yo. Ngono Pras. Apa-apa. Ben mboten ngantuk nggih, Pak. Wis ora ben ora ngantuk. Ya monggo dados yo. Dong karepe Ani iki ora dong. Ani iki mau nirokke sapa kae? Saskia Gotik. Saskia Gotik. Ah, goyang itik baeno nih, baeno. Ngene iki lho. Ngono iki lho. Coba menamu iso ora? Coba, Bu. Lek obah iki aja kabeh. Aku ora kulino. Obah iki ming mburi tok. Kitik-kitik goyang itik. Kaya nek bebek mlaku kae lho, tik-tik. Coba nih. Kudu nganti iso gak nek. Ala. Piye? Apik ta? Coba ngenamu. Angel. Kudu belajar kok ya. Engko urung nek kae ngetokke goyang gergaji. Apik yo. Kowe iso ora kowe? Jeroane apik kok. Iso ora kae goyang gergaji. Kowe senso ya ora apa-apa wis gawe. Matoni iso. Ciwala kaci kokok belok. Ora mung tangane tok. Ngene lho, Bu. Melu lho. Ciwala kaci kokok belok. Ngono kuwi dimatke sik. Coba praktekno ya. Kudu belajar. Lho, apik to. Wis anu apa jenenge? Lakere wis rusak. Dadi ora iso mubeng-mubeng kaya canok. Ayo perbandingane. Ora sah telongso. Kudu belajar, kudu semangat. Oke. Aku mbiyen ndek enom ya. Harus bisa, Bu. Harus bisa. Oke, ya. Iya. Goyang sing bango kae sing sikile dangkat siji ya ana. Piye nek sing engko sikik. Oh, ngono kuwi. Lho, kuwi kudu diapalke. Karo melet gak kaya kirek. Iya. Mangga, yuk.
jogetane kaya nganggo kuda lumping kae. Ora mung ngiwonengen-ngiwonengen. Kudane ndi, Pak? Seneni terus ya. Aku deloke raimu wis memelas e. Kilang. Cah cilik kok yaine melu nyinden barang. Mulai kono sekolah. Padake cah SD wae ora. Ya. Ayo Mas. Masuk angin, kowe masuk angin ora kok kaya ora seneng. Heeh, busit heeh. Ngopo? Masuk angin. Buyer. Vertigo. Wah? Vertigo kupinge. Vertigo. Ya sesuk leren sesuk awan rasa nyinden. Oke. Tak pijeti. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Wong vertigo kok ora lara nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nek ndi larane nggon sirah. Kok vertigo Aku kok beda kok, beda ngono. Ini larane. Ha ta? Du aku. Endi, Bu? Sirah vertigo. Nggon bathuk. Besok tak tambah. Didak-idak ya. Mangga ya. Delok saka kadohan iki kaya bebek ditutke anak-anake kae. Iya. Sing arep mbokne wangun le mlaku sing mburi kitik-kitik. Kaya meri, Pak. Heeh, anggere sak 3 langkah nelek, 3 langkah nelek. Kitik-kitik cret, kitik-kitik cret. Iya. Yo, mangga. Satu pendeta. Sekalian kita iki rada rasihatenan iki. Sampun. Yo. Sampun. Yo. Util. Seneng ya. Heeh. Mau nang transit iki tengok nang sore kaya cilik banget iki. Iya. Iya Mbak Prastiwi. Ya arep dikaya ngapa kae Mbak Yumu. Budheku. Oh iya. Ya ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake, no? Ya.